di sini ya teman-teman, rumah-rumah warga. Pak, langkung sing damel-damel video. Sing damel-damel video niki ya, Pak. Seperti inilah ya teman-teman kondisi. Kadang griya kali sinten, Mak? Oh, alah. Nak mriki dereke pundi iki, Mak? Bancak. Tapi desane nggih Bancak ngoten niku, Dek. Oh, mriki Gunung Jayan. Oh, sing Gunung Jayan ngoten niku mriki to, Dek. Wah, niki kok teng minggir ki ambek ngeten nggih, Dek. Sae, Dek, kadose asri gian ngeten niki. Kalian nyambi napa, Dek? Nanem napa kalian nanem napa, Dek? Lha napa kathah ketetasan mriki, Dik? Daerah pundi mriko ne? Oh. Seperti inilah ya teman-teman, kondisi rumah warga sekitar sini ya teman-teman ya. Pinggir sana tuh sudah berhutangan ya, teman-teman. Ke sana ya. Oh, nggih. Dereng anu ki ambak, dereng angsal. Oh, nah niki Dek riyeno intene pun angsal, pun anten ping 3. Nggih. Ning nganune niku kabeh mboten dugi. dugi. Ora intene ki arep kok saluran nganu wae. Kabel. Kok pulsa wae. Nggih, nggih. Anu mboten sak Lah Bu niki griyane niki. nggih. Teng griya kali sinten, Bu? Anak. Oh, nggih. Nyambi napa teng griya? Hah? Nyambi napa? Nanem-nanem napa? Jagung napa mboten Bu? Mboten. Berarti Lane iki pun tian kalih anak perunane kula. Pundi mriki niki?
Niki lepen napa-napa niki? Ngandhap niki. Ini kok lama bu wantoken teng pojok ya ambek. Ki ambekan apa keluarga, Dik? Ya ambek jadi teng bio nih. Saliman niku nak ini napa boten ngono peteng Setrin apa?